Gusti dadi kawula, nanging ati kang wus resik nyawiji ing pengabekti.